Aja lali mampir neng omahe Wawin. Jos. Badok sing enak. Enek peye, enek tempe, enak. Wah, Win ki saiki sampe make up artis to, Win. Iya, iki tukang gawe baju Asisten. Sisi asisten rumah saya. Poso gak ono job kate sistem ini kan. Derajat. Bener. Kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini apa ya enake? Tuku apa? Tuku banyu. Ning kudu aku. Terus Terus. Heeh. Terus Kita apa? coba tibane subuh. Sing kata-kata ki kowe Oh, apa iki? kata-kata. Oke. Gunung Bromo, Gunung Kelot. Bagus. Mama Bin, ayo kita bulet. Ora apa-apa Win padha murime lho. Lah ya kandhani iki ya. Iki cilikane ngono. Sing ngemiki sapa mbiyen, Nduk? Ya mboke. Sing ngemiki mboke iki lho. Sing ngawiki sapa? Ya iki. Tapi yang luar biasa. Nih kan perkembangannya langsung sukses selalu yo. Iki dine Kutha Solo. Mudolan Mudi. Terus awan lan bengi Ing Taman Jurup, di pinggir Bengawan Solo. Karo wong ising. gila.